aku ditulungi. Aku wis ra kuat maneh urip ning donya iki. Utekku ke wis mati, wis ra bisa kaiki. Wis ra bisa mikir carane nek pangunasi. Utange selot suwi, selot nabang milani. Akae po nganti kalen wong-wonge sing utangi. Aku wedi, yang po aku wedi. Aku wedi neng nganti mati durung pangunasi. Sampet kita neke aku ne sering diparani. Ditaki hingga rumpong sing utangi. Maafi, aku mong bisa ne ngomong maafi. Insya Allah ne itu rezeki tak lunasi. Aku saiki, wis ra bisa kaiki. Barang-barang sing ne ngoma wis tandoli teko siji. Lemari, meja kursi, nganti tekan TV. Enteresi, das, kape wis tandoli. Pikir ke utangan dia kurang golumangan. Pak adek besukan, pak kerja besukan. Pak opo baik keok, opo ni malas sukan. Cirai peng-pengan, matane pure-puran. Pikir ke utang tau nganti stresi popoan. Pikiran ke besukan, tempo raono jalan. Dorasane keok, aku dengan dipaedian. Rapetayak, naku wis rapetayemo. Boan urep ning donya iki aku iki wis ra rasa urip pinter pangangelan tur wis ra duwe cepelan nganti panggotuk sarapan ping ketekelan gara-gara mikir ke utang aku nganti paen dan malah ora apa ono cok bisa edan temenan umpete popoan stresi popoan timbang neko iki terus teko mati wae sisa. Ora betah urip dadi wong payah. Urip wis serba susah, gaweane mung gersah. Utange selot tambah, selot ditambang kerja. Wetenge nek pangunta dirai miyang pangkerja. Aku wis